Pangerten geguritan. Geguritan yaiku puisi basa Jawa gagrag anyar utawa puisi modern kang ora kaiket dening paugeran. Puisi modern sing tidak terikat dengan aturan. Nah, puisi utawa geguritan iku uga duwe titikan utawa ciri-ciri. Nah, ciri-cirine ora kawengku ing patokan, tidak terikat aturan, dudu basa patinan. Bahasa ning geguritan iku biasane bukan bahasa sehari-hari, migunakake tembung-tembung pinilih. Nah, karena bukan bahasa sehari-hari, mula nggunakake tembung-tembung sing terpilih, kata-kata sing apik sing terpilih. Terus cacahe larikan ora katentokake, bebas, arep pirang larik pirang baris bebas. Terus isine mentes, tegese isine mentes mesti geguritan kuwi engko duwe amanat, duwe pitutur, mula isine mentes. Terus arang nggunakake tembung-tembung pangiket. Jenis geguritan. Nah, geguritan iku uga nduweni jenis. Jenise ana loro, yaiku geguritan gagrag lawas lan geguritan gagrag anyar. Geguritan gagrag lawas lan gagrag anyar iki duweni titikan dhewe-dhewe, duweni patokan utawa aturan. Nah, aturan geguritan gagrag lawas yaiku siji, cacahe larikan ora ajeg, nanging sithik-sithike papat. Nomor loro, cacahing suku kata di setiap larik kuwi kudu padha. Nek larik kesiji suku katane 8, larik keloro uga kudu 8. Terus nomor 3, tibaning swara utawa guru lagu kudu runtut. Umpama a yo a, umpama i yo i, lan saterusé. Titikan nomor 4 utawa aturan nomor 4 yaiku sak ngarepe geguritan diwiwiti tembung sun gegurit utawa sun gurit. Nah, iki patokane geguritan gagrag lawas. Nah, sing gagrag anyar nomor 1, tembung-tembunge pilihan. Loro, isine mentes. 3, cacahe larikan ora ditentukan. 4, arang nganggo tembung salugune utawa jarang sekali menggunakan tembung makna asli utawa denotasi. Nah, akeh-akehe nganggo tembung kiasan utawa nganggo tembung konotasi. Tuladhane umpama dawa tangane. Nah, dawa tangane iku makna kiasan, ora kok tangane dawa 2 meter ngono ora. Tapi dawa tangan iku tegese seneng colong jupuk, seneng maling. Nah, iku tuladhane tembung konotasi. Terus sing patokan nomor 6, ora nganggo tembung sun gegurit. Tembung sun gegurit iku biasane kanggo mengawali sedurunge maca geguritan. Lajeng struktur teks geguritan. Nah, geguritan iku duweni struktur. Ana struktur tembung. Pilihan tembung uga diarani diksi. Tembung sing digunakake ana sing duwe teges lugu utawa apa anane denotatif, lan ana sing duwe teges entar utawa ora sabenere konotatif. Jadi kata-katane ana sing denotatif lan ana sing konotatif. Terus larik utawa baris. Nah, ing geguritan iku bisa mung awujud sak tembung, sak kata utawa kumpulan tembung, kumpulan kata utawa ukara.
Dadi ning geguritan, satu baris iku tidak harus satu kalimat. Bahkan satu kata wae iso diarani baris. Terus struktur salanjutnya yaiku pada utawa bait. Pada utawa bait mujudake kumpulan larik, kumpulan baris kang tumata kanthi laras harmonis. Terus uni utawa swara. Uni kawangun saka Purwakanthi lan Wirama. Purwakanthi yaiku runtute swara sastra utawa tembung kang ana ngarep karo swara sastra utawa tembung kang ana mburi. Dadi kata di depan kuwi engko nyambung karo kata di belakangnya dalam satu baris. Nah, nek Wirama iku cendhek dhuwure, dawa cendheke, terus alus kasare swara sing diucapake. Terus struktur sing terakhir yaiku surasa utawa makna. Nah, surasa mujudake tujuane pengarang nalika nulis geguritan. Surasa bisa wujud isi lan pesan. Intine surasa iki biasane amanat saka geguritan.